Rahayu. Wilujeng bapak-bapak, ibu-ibu lan sedulur-sedulur katresnan pepanggihan ing cariyos basa Jawi. Kados pundi pawartosipun tansah katur donga mugi-mugi kawontenanipun bapak, ibu lan sedulur-sedulur katresnan tansah sehat, semangat lan lancar anggenipun ngayahi pedamelan. Amin. Nah, ing wekdal niki kula badhe ngaturi cerita alaming lelembut anggitanipun Sri Adi Harjono kanthi ira-iraan Demit Tegal Gampeng Kali. Kados pundi lampahipun? Sumangga sugeng midhangetaken. Gondo klebu wong sugih ing desa lemah dhuwur. Mung emane nganti umur 55 taun oleh omah-omah lan tumi ora waris momong turun. Mungguh genahe saben duwe anak mesti mati. Ujaring kondo jare satuan kutuk. Anake dimangsa dhewe. Satuan iku gunggunge neptu dina lan pasaran saka lanang wadon kang mangun bale somah. Kamangka ing petung salaki rabi ora ana sing jeneng satuan kutuk. Jeneng kuwi uga akeh wong kang duwe panduga lamun patine anak-anake gondo iku merga kanggo tumbal pesugihan. Nyatane dheweke bisa sugih. Brenggarawa sawahe pirang-pirang pethuk kalebu Tegal Gampeng Kali kang ditanduri wit jati apa dene wit-witan Karang Kitri. Rewange wae telu, lanang loro tukang ngarit lan tukang ngopeni sapi. Apa dene wadon siji tukang mangsak. Nanging rewang-rewang mau anggone nyambut gawe mangkat esuk sorene mulih turu ning omahe dhewe-dhewe. Umpama tinalar gondo bisa sugih kuwi aran lumrah. Jer dheweke sregep tur petel nyambut gawe. Kaya kang dikojahake saweneh ahli agama ngono kae. Kejaba papesten wong dadi sugih utawa mlarat, untung utawa buntung iku ora ana hubungane karo kafir utawa iman apa dene jahat utawa taat. Suprandene rapet banget gayute karo watak lan sikep tangkepe menungsane dhewe. Watak gemi nastiti ngati-ati apa ngebreh utawa boros lan sembrono. Sregep lan semangat jroning golek pangupa jiwa apa keset lan kebluk mulur. Ana dene bab pesugihan kuwi satemene mung pangatak batin. Tembung gampange sugesti. Sugesti supaya dadi sugih.
Mula wong-wong kang diunyeri amek pesugihan iku racake duwe etos kerja dhuwur. Ora ngitung wayah. Wis mangkono kathik bebasan sirah kanggo sikil, sikil kanggo sirah. Nuju sawijining dina wayah tunggang gunung, Ganda ngendangi Tegal Gampeng Kali. Weruh wit jati kang deleke wis gedhe-gedhe, jentrek-jentrek kaya barisan buta, senenge ngayang batin. Gumawang ing pengangene menawa sedhela meneh dheweke bakal entuk dhuwit atusan yuta. Awit jati kasebut wis dianyang wong 80 yuta. Saking anggone ketungkul kepras-kepras gegrumbulan, ora rinasa jebul wis tumeka wayah surup. Kacarita nalika olahe kepras-kepras tekan nggon linduk, dumadakan Ganda weruh pitik babon ndekem ning jeron rerungkutan. Sauwat dheweke kaget, ngira yen iku ayam alas. Ewadene pitik babon mau ora giras utawa kesit. Kepara malah mung ndelelek sajak lulut. Oh, nek ngono iku mesti pitik kampung sing kesasar anggone sapa? Terus pomah ning lindukan kono. Panggraitane Ganda. Ana pletik rasa welas lan mesakake marang sesamoning titah. Nanging uga keselempitan rasa milik. Pitik babon kuwi kudu diopeni, digawa mulih. Syukur bisa nderbala. Nak kumanak nganti akeh. Ketang ning omah pitike iya sepirang-pirang. Pepuntone pitik babon kang lagi ndekemi endhog loro mau terus dicekel kanthi alon lan sareh. Sumelang yen kabur, sawise dicekel banjur dipondhong digawa mulih. Tekan omah, Ganda terus njujuk kandhang pitik. Lagi wae dheweke mapanake pitik babon temon iku ing petarangan. Weruh-weruh Tumi wis ngejejer ning sandinge. Lugune kepingin ngerti, kena ngapa ora merduli wayah surup sing lanang teka isih ibut ning kandhang pitik. Pitik saka ngendi, Pakne? Pitik nggonku nemu saka Tegal Gampeng Kali. Ngendhog loro, mbokne. Hah? Pitik temon saka Tegal Gampeng Kali. Panelesihe Tumi. Mendeng. Kene ya. Ndang balekno, Pakne. Kono, ndang gage balekno. Kuwi pitike demit. Panjiate Tumi karo gedruk-gedruk. Walah, kowe iki macem-macem. Kok ngerti-ngertine iki pitike demit, kaya dukun ae.
dina ya. Iki rak Jumuah Kliwon. Demit-demit do metu golek pangan apa kelancaran. Kaya nek dina Selasa Kliwon. Ujare Tumi metenteng. Prek. Cah cilik po. Dek mbok weden-wedeni. Wekasane Tumi kepeksa ngalah. Timbang mengko malah salin bubukan. Senajan ing batin tetep cengkah karo panemune sing lanang. Saikine genti Tumi kang yakin lamun pitik babon temon saka Tegal Gampeng kali kasebut dudu pitik salumrah. Ayam alas dudu, pitik kampung iya dudu. Kocap telung bengi candake Tumi ngimpi. Saka rumangsane dheweke dipethuki nini-nini kuru aking. Rambut rowek-rowek letek. Sandangane rowak-rawek. Iki bojone Gandaya. Panyapane nini-nini karo ngekek. Anu, nggih Mbah, kula Tumi. Isih kurang po barang darpekmu. Kok kowe isih kamelikan pitik ingon-ingonku? Hah? Pambedhoke nini-nini kuwi santak wirasa sengak. Tumi njegrek. Sapandurat uwange kemunci. Angel ngomong. Nanging bareng gagas menawa perkara pitik babon temon kuwi jalaran saka pokal gawine sing lanang, tundone banjur thukul kuwanene. Anu Mbah, terus terang mawon, niku urusane tiang jaler kula. Empun kula elengke pitik babon saendoke niku supados dibalekaken teng Tegal Gampeng Kaling ngrika. Ning piyambake mbrengkele Mbah. Cukup. Aja kakean pertingsing. Panyentake nini-nini kebak kanepson. Nek ingon-ingonku randang gage kok balekne. Yen ana apa-apa aja takon dosa kowe. Nggih, Mbah. Saniki ugi pitik babon sampean ajeng kula balekaken. Sauntara kuwi bleger nini-nini kang ninggal esem kecut nyenyengit mau mak plas ilang kaya diuntal bumi. Gragap. Tumi kaget kepati nganti jenggirat tangi. Pungun-pungun jantung nitir. Napas ngos-ngosan, keringet anyes biuk-biukan. Sawise rada lerem, ora dadak nggugah sing lanang, Tumi tumuli brabat-brabat menyang kandang pitik. Sawise ngangkat dunak sing dienggo krukut petarangan, sanalika keprungu swara guyu nyekiki nyerik-nyerik ati. Terus kasusul swara untu kerot ngeres-ngeresi. Tetelo pitik babon temon mau wis ilang wujude. Kang katon cumplunge menungso.
mumbul-mumbul ning petarangan karo nyekiki banjur kerot-kerot. Ora gantalan wektu endhog loro malih mata molo-molo. Mendal-mendal kaya bal bekel banjur ambles neng cengkorongane. Sabajute cumplung iku mesat kaya kilat. Kumleyang nyander-nyander sirahe Tumi nganti jantungen enggo dadi lan tiwase. Layone lagi kadenangan gondo ing dina esuke. Dadakan desa Lemah Dhuwur geger. Tumi mati misterius neng kandang pitik. Doh nyono perak nyono. Wong akeh padha ndumuk kalamun Tumi kanggo tumbal pesugihan gondo. Bendune wong kamelian. Milik barang sepolo ketemune malah gondol nyawa. Cudel mekaten waosan saking cariyos basa Jawi. Mugi ndadosaken panglipuraning penggalih. Cekap semanten kula nyuwun pamit. Matur nuwun.